pengawasan Bidya ingkang perdana niki termasuk khataman bab nazofah bab toharoh. Kalau winginane ini kok tahun dhisik. winginane tahun dhisik dalam bab nazofah, dalam bab bersih diaturaken bahwa membersihkan kotoran-kotoran yang lahir, kotoran-kotoran sing bangsa njaba, kotoran-kotoran sing bangsa ketok niku wonten dua macam. Wonten kalih macam. Pertama, yaitu kotoran-kotoran yang datang dari luar pada anggota badan kula lan panjenengan. Kedua, kotoran-kotoran yang merupakan jus dari anggota kula lan panjenengan, keluar dari anggota kula lan panjenengan. Untuk kotoran-kotoran yang dari luar masuk ke dalam, dari luar badan menuju datang badan kula lan panjenengan, mengenai badan kula lan panjenengan, didhawuhaken ada 8 hal. Niku yang pertama, apa yang terkumpul dalam kepala, termasuk reget-reget, tumo, utu, busik, lan sapenunggalane. Kedua, yang ada di dalam lempit-lempitane kuping, nah niki reget ngeten niki kesunatan dihilangkan. Keempat, yang kumpul pada gigi, termasuk minas lilit, wang gidal, lan sapenunggalane. Kelima, yang kumpul pada jenggot, geniku reget-reget, tumo, bagi wong sing jenggote ketel, lek ora dirumat. Nomor 6, reget-reget saking jabane, saking jabane driji, pucuke driji niku sing ngeneki anu niki, ngeneki kuku, saking kuku, termasuk isor-isore kuku niki. Sing nomor 7, bersiaken rawajib niku lempit-lempitan sing ana ing ros-rosane driji sing jero. Niki termasuk niki. Nah, niki kudu dibersihaken kabeh. Sing nomor 8 niku reget-reget yang kumpul pada semua anggota badan, minal bolot wal keringet. Wis apa wae wis terserah niku. Bolot, keringet, terus penggaweane bingkil ya minal uli. Terus lek bagian ngajeni roti ya jelajenan roti lek bagi petani yo ndut-ndut sing katut wonten badan kula lan panjenengan. Macam kedua, membersihkan kotoran-kotoran yang timbul dari jus kula lan panjenengan, dari badan kula lan panjenengan. Itu juga kesunatan. Nah, di sana ada 8 juga yang harus dibersihkan, termasuk rambut sirah, gini ku dicukur sing apik, sing primpen, sing pas. Niki rambut niki reget-reget sing medan dari jero ora rumah niku sok diwowo karkaran rupane kaya wali ora kanggo. Nomor 2, rambuté sarip niku rambut sing kangge ngombe alias brengos. Niki nggih kudu kesunatan untuk dipotong, dirijiki, dibersihkan. Jangan terbalik. Komisi kalau dicukur seperti yang disampaikan oleh sapa kok jenenge kae. Aku mohon jangan kau cukur kumismu. Ini gue coba dituruti ngoten ya. Yang ketiga, rambut cingklahan. Dingilangi rambut cingklahan. Itu nggih kesunatan setiap 40 hari 1 kali. Yang kelima, yang keempat, membersihkan anak. Anak itu apa yang terjemah ya? Jembat. Jembat itu ulu kempung. Yes, mbuh sampean terjemah dhewe aku ora pati paham ngono kae. Tapi aku yang duwe. Nomor 5, niku membersihkan beberapa kuku dengan cara
ketoki lek pancen dawa. Lane Abu Hurairah kanjeng Nabi dawuh nang Abu Hurairah aklim al-farqa fa inna syaitan yaqudu ala ma qala minhu. Kuku-kuku sing dawa niku dilungguhi setan. Nomor pinten nomor 5 nomor 6 lan nomor 7 niku tambahan sangka udel ketika lahir nika wonten kunjulane udel nika dipotong ketika waktu nglahiraken terus kuncupe khasafah niku helm niku sunatan yo lan niku ora sunatan menurut mazhab Imam Syafi'i sing masyhur kewajiban untuk dihilangkan kalau memang mencegah datangnya air ke dalam dan terjadinya kotoran-kotoran yang ada di dalam. Nah, seiring merwonu niku lihyah sing dawa kejawan niku nggih kesunatan untuk dipotong. Wis. Niku kebersihan-kebersihan yang disunatkan dalam lahir kula lan panjenengan, baik kebersihan reget-reget yang dari luar atau reget-reget yang keluar dari badan kula lan panjenengan. Lalu spesialis untuk bahasan jenggot ini ada hal-hal yang dimakruhkan, ada 10 hal yang dimakruhkan pada jenggot yang sebagiannya sangat makruh daripada sebagian yang lain. Apa itu yang dimakruhkan di dalam jenggot dan sebagiannya lebih makruh? Itu ada 10 hal, ada 10 masalah yang urusannya, yang hubungannya dengan jenggot. Pertama, niku kita buah pesawat ini ku jenggote di semir ireng ben ketok lek enom, ben ketok lek muda, ben ketok lek napa niku namine ben ketok lek dhek sik gagah. Nah niku sehingga untuk apa namanya, untuk mancing ben masih punya daya tawar yang masih mahal, misalnya itu makruh. Kemudian yang kedua, ini namun anu tok niki untuk mengkronologikan kita maca nomor 6 niki lho, lek ora nomor 1 2 kan kita langsung tak paham. Tapi winginane pun dijelaskan dengan gamblang, bukan kula jelasaken satu persatu, yo maling baleni maneh ka khatam-khatam. Nomor 2, macar atau nyemir jenggot dengan kuning atau merah. Itu boleh kalau dalam rangka untuk talbis, untuk tipu daya terhadap kafir di dalam peperangan. Kalau hanya untuk tasyabuh dengan orang-orang yang ahli jin, itu hukumnya madmum. Nah ini cah cilik-cilik atau seperti sekarang jenggote diabangno, janggate dikuningno, yang tidak ada tujuan di dalam peperangan niku mazmum, niku diwodo kali Gusti Allah. Diwodo niku makruh, ora usah melok-melok. Malah bisa menjadi haram ketika menjadi dugaan orang itu malah menunjukkan wong-wong sing ngrapati agama. Nomor 3 sing dimakruhaken niku mutihaken jenggot dengan lirang, jika lirang ben putih untuk menunjukkan bahwa dia orang yang sudah tua, usianya sudah tua, ben digumno karo wong, ben diterima syahadai, ben diterima riwayati sangka para masyayikh, ben dihormati karo para pemuda, atau menampakkan ilmune akeh, karena wis akeh oleh makan buyah. Niki makruh kapan bisa menjadi haram. Jadi sik enom diputihno ben niki haram niku bene niku lho. Niat-niat yang semacam itu haram. Yang keempat yaitu natu bayadia sikan nasab, ati sing putih-putih saka jenggote dipetoti, dihilangi. Hal ini dilarang oleh Rasulullah
karena itu merupakan cahaya. Malane dilangi ini hukumi makruh. Ilang makruh ngilangi jenggot-jenggot sing putih-putih, wan-wan sing putih-putih niku dilangi makruh. Ben sak karepe dhewe ora usah model-model malah modal madil. Lek tuwek ya ben tuwek, lek enom ya ben enom boten mawon. Yang kelima yaitu dibedoti sebagian karena dolanan niki sangat dimakruhkan. Di biasa dulinan ngoten nika, pemane kadang-kadang ngaji karo jeboti ngoten niku dulinan itu sangat dimakruhkan. Dan membahayakan. Wis, sakniki pelajaran sakniki yang ke-6 ngoten lho. Asadisu. Pun. Asadisu utawi makruhe kemakruhan kang hubungan karo jenggot iku taksi suha guntingi pira-pira pucuke jenggot kata abiyati kaya dene ngrunci pira-pira kalung tokotan kelawan sak kekuatan ala tokotin kata kekuatan kan meneh satu kekuatan pada kekuatan yang lain tujuannya litazayuni krono mejeng krono kepaes dinisai maring pira-pira wadon watasan ilan gawe-gawe model. Jadi panjen termasuk dimakruhkan membodi pada jenggot dirunci seperti ulune buntut seperti buntute doro ngoten nika. Jadi ana sap-sapan ngoten nika. Sing tujuane untuk menambah daya tarik terhadap wanita ben akeh wong wedok seneng atau tasanuk niku hanya buat model-model wong ngejo model-model marakne modal madil ora usah niku jenenge gawe ora usah model-model pun niku makruh nggih makruh piye mergo ana tujuan tazayun linisa dan tasanuk lek dulinan ya makruh kalau ada gorot yang lain ya enggak masalah mergo dituntut karo bojone supaya rengose jenggote apik supaya sing wedok tambah kentel let perkara sing wedok rada uling nah niki ora apa-apa kaya ngoten nika niku ana gorot kala dawuh sapa Ka'ab ini ku orang yang masyhur dengan akhbar angka bil akhbar qala alamani abi taurata niku dimaksud yakunu ono fi akhir zamani ing dalam akhir zaman sapa aqwamun pira-pira golongan yakusuna kang padha guntingi sapa aqwam lihahum ing pira-pira jenggote aqwam lihyatun jama'i lihan wa fa'alun jam'an iku latin urif ana fi kubra wali fi latin fi'al kazam bil hamanati kaya dene buntute manuk dara wayu arkibuna lan padha naleni to mblebet amburine mata kaki loro mata kaki niku napa namine tungkak dene tungkak napa jenenge mata kaki niku ora kemiren muka niku anu nukai adi naleni utawa mblebet ndek mburine kemiren mriki di sandal polok terus diantarane delamaan dan kentol sandale niku lho sandale dikai blebet ndek mburine dikai tali ndek mburine kaya bengkong kaya arit niku hukume makruh. Nah niku tandane kiamat. Lah sekarang kalau sudah banyak sandal-sandal yang di belakangnya ana taline nika ati ndek mburine polok nika wonten taline di antarane tumit di antarane tungkak karo kentol. Nah niku sing bunder niku niki termasuk min asratis saah.
termasuk tandane kiamat. Makanya sudah tidak bisa kita hindar sandal-sandal sing model kaya ngoten niku. Nek ngarepe ndek tapi ini digawakno dikeki ngoten niku. Ya termasuk sepatu berarti kan ngoten niku. Biyen niku ora enak sepatu, mulane wujude sepatu niku menunjukkan nek kiamat wis wis cedhek. Wong zaman Kanjeng Nabi ora enak sepatu wis cedhek apa maneh saiki enak sepatu wis luwih tambah cedhek. Ayu arkibuna lan padha mlebet utawa naleni mburine napa niku polok ing dalem antarane delamaan lan kentol. Dadi al asdu awil wataru khalfal ka'ben baina maqsalil qadam wasak niku diarani mu'arkibun. Nanti urkub ni alahum ing pira-pira sandale kaum kalmana jili kaya pira-pira arit sabit alat untuk panen untuk ngarit ini jenenge arit. Ulaika utai mengkono-mengkono kaum iku lako-lako wong sing ora oleh bagian kenikmatan itu maujud lahum ketikom fil akhirah. Jadi termasuk dimakruhaken kita membodi jenggot dengan mengdigaya seperti halnya digaya koyok dene buntute doro untuk menarik perhatian kepada wanita atau untuk dibuat model-model, bahasa Inggrisnya menggaya. Niku hukumnya makruh, hukumnya makruh karena ada hadis termasuk min asroti sa'ah yaitu yakunu fi akhir zaman aqwamun yakusuna lihahum kadzambil hamamah. Sesuk niku di akhir zaman ada golongan yang memodifikasi jenggotnya seperti buntut niku napa seperti napa niku jenenge buntut ekor dari manuk atau burung merpati. Ya jenengan semer burung merpati kaya ngoten dadi jenggot di model kaya ngoten niku makruh. Wa yu'arqibuna ni alahum kal manajil dan membuat sandalnya niku diburi dikai blebet atau dikai tali bunder kaya dene arit. Niki termasuk tandane kiamat, mulane ndang kiamat. Asabiu iku aziyadatu fiha, kemakruhan yang hubungan dengan apa itu jenggot sing nomor 7 niki rada mboten kula terangaken dengan detail masalah ben khatam untuk bahasan niki. Mertanggung kan. Mangke lek impun mari kok ana mungkin kok paringi kejelasan masalah kesunatan di dalam masalah urusane karo jenggot. Yang ketujuh iku azyadatu nambahi ing dalam jenggot. Jenggote ditambahi ben ketok jebobok ben ketok lebat. Piye lek nambahi? Wa utawi sabik iku ayajida ento nambahi sapa wong fi sa'ril arido ini ing dalem rambuté godhek loro. Ini godhek minas ini saking pilingan loro ditambahi mriki wa utai sarul aridan iku min sa'ri roksi yang niku sedane rambuté sirah kata yujawisa sehingga ngliwati apa sesarun azmal liha ing balunge pira-pira jenggot. Dadi nambahi jenggot niku peteke niki. Napa jenenge petek niki? Niku napa jenenge petek niki? Rambut dik napa niku jenenge godhek niki. Godheke niku dijawakaken sampai dateng rambut balunge jenggot. Jadi malu dadi ngeten sampai dugi ilanis layan tahilan dadi katok apa sakun ilanis fil khodi maring separone pipi kaya macan ngoten niku separone pipi pelek. Nah niku jenenge nambahi jenggot yang padahal ini adalah rambut kepala didawakno. Niki hukumnya dimakruhkan.
Dan wadzalika utawi mengkono ziyadah fiha nambahi kaya ngoten niku malih kaya kucing apa kaya orang hutan ya wajahe ketok sak titik tok ngoten iku yubayinu bedani apa zalik hayata ahli sholati ing prilakune ing sikape ahli kebagusan yaiku ahli soleh. Wis asaminu utawi kang nomor 8 makruh sing hubungan kalih jenggot sing nomor 8 kemakruhan sing hubungan karo jenggot sing nomor 8 iku tasrijuha ngeculaken membiarkan ngejaraken jenggot li ajli nasi krana arahe menungso niku krana riya li ajli nasi krana arahe menungso yakni tasanuan atau ditinggalkan dengan berdaul-daul untuk menampakkan kalau dia zuhud, untuk menampakkan kalau dia tidak ngurusi awake saking sibuke di dalam urusan agama. Ini kita termasuk min jumlah pihak panjenengan ngetokno ndik apa niku jenenge bathuke ireng ben ketok lek ahli sujud niku sangat niku haram. Nah, haram karena riya itu ngoten haram. Jadi jenggote dijarno daul-daul biar dianggap wong zuhud niku haram. Karena zuhud niku tempate wonten ati mboten ten jaba. Ya termasuk setidaknya lek tujuan kaya ngoten niku makruh. Mulane Kanjeng Nabi memerintahkan kula lan panjenengan untuk bebersih, untuk nazofah, aja acak-acakan ngoten. Mulane Kanjeng Nabi niku kapan badhe medal, badhe miyos niku sik maca. Akhire macane niku dipengken donga alhamdulillahilladzi ahsana khalqi wa sawani wa ja'alani basaron sawiyah. Lah niku donga niku saking Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi ngoco, nah terus ketika ditanya panjenengan kok ngoco barang ya Rasul, jawabnya saya suka kalau sahabat saya memandang saya senang. Ini dikrono nyenengaken pendian, ora krono menarik perhatian orang, ora krono supaya diarani ngene-ngene ora. Bila kita duwe kanca rapi ini kan ya seneng to ya. Tapi duwe kanca sing kewoproh, jerokong itu kan ya sebel. Lah niku dihukumi dihukumi makruh. Malah justru kalau untuk ngetokno ben diarani zuhud niku hukume haram. Nggih padha kalih ngetokno leke bathuke niku biasa gawe sujud niku nggih haram. Nah, mulane Kanjeng Nabi niku mboten panjenengan delok sifate Kanjeng Nabi mboten wonten kana jabhatuhu aswata li kasrati sujud mboten enten bahwa Kanjeng Nabi niku bathu ireng krana akeh sujude. Enggak ada satu hadis pun yang menerangkan semacam itu. Ah pun Qala Bisrun Al-Khafi niki seperiode dengan Syekh Ahmad bin Hambal. Bisri Al-Khafi njawabake ngeten. Fil lihyati ku tetep ing dalem jenggot syirkani utawi syirik loro. Rupane tasrihuha ngeculaken jenggot li ajlinas krana arai menungso. Watar kuhalan tinggal jenggot mudfilatan khalikang dawul-dawul khalikang berantakan apa dawul-dawul apa maknane kita kene wae berantakan apa hah yes apa lek main dawul-dawul ya berantakan ora terurus ngoten iki nah wis dawul-dawul ngoten mawon lah wis angel-angel golek bahasa. Di Bisri Al-Khafi niku ndhawuhaken bahwa di dalam jenggot niki ada dua kemusyrikan. Satu panjenengan lepaskan diculno krana arai menungso
niku ati diculno di apa niku jenenge diculno niku disureni, dijongkasi, diwapikno ben dilem karo menungso niku nggih musyrik karena panjenengan melakukan sesuatu krono menungso ora krono Gusti Allah. Nomor loro ngejarno krono menungso, dijarno dawul-dawul ben diarani wong gak sempat bebersih, gak sempat membersihkan badan karena kesibukan ibadah niku nggih musyrik. Ini paham ta, Bu? Tapi dijarno kok salah dibaiki ya salah. Ya lakukan dengan niatin sholihah. Niki ngoten to miyam. Atasi utawi kang nomor 9 wal asyirulan kang nomor 10 iku anadzaru ningali kangen-kangen fisawadiha ing dalem irenge lihyah au bayadhiha utawa putihe lihyah bi ainul ujbi kelawan kahanane gumun. Jadi termasuk dimakruhkan bahkan haram karena ujub niku haram. Yeniku panjenengan melihat hitamnya jenggot mengagumi bahwa engkau masih muda. Sombong atau membanggakan dengan kemudaan, bangga le awake sik enom niki aku sik enom tapi sudah berhasil, enom sudah sukses dan urung kabeh niku nggih haram dari siji ujubnya. Atau melihat putihnya membanggakan dengan putih bahwa kalau dia itu sudah orang yang agung, sudah menjadi orang tua, sudah menjadi orang yang layak untuk dihormati, mergo wis tuwek, mergo wis putih. Biasa lek putih niku dihormati, lek ireng niku sik enom. Lek putih karo ireng campur kaya gadane kula ngoten niku ya dihormati kenek, dilecehno ya kenek. Mergo sik campur-campur ana irenge ya nek ana putihe. Pun niki wazalika utai mengkono nazar fi sawadya ubayadya bi ainul ujbi iku mazmumun den wada barang den wada ing dalam syariat iku hukume haram karena ujub wala tuzakku anfusakum jangan kau menganggap dirimu bersih. Jangan menganggap kau dirimu bersih tapi jadilah orang yang bersih. Jadi perlu kita tinjau kembali apa yang dikatakan Imam Ghazali ini dalam kasusnya bukan karena hitamnya, bukan karena putihnya. Putih hitam itu sudah dibiarkan, sudah merupakan dari sono. Tapi panjenengan dengan hitam itu mengagumi, wah aku sih enom, tapi sudah sukses. Ini terus enggak oleh. Kalau hitamnya itu kan bukan urusan jenengan yang pokono. Atau setelahnya panjenengan semeret kalau jenggote niku putih, terus akhirnya panjenengan mengagumi dengan keputihannya. Wah saya sebagai orang yang mulia, sebagai orang sing dihormati, wong sing Kanjeng Nabi izin, nangge wong sing wanen iki Kanjeng Nabi karo aku izin ngene. Nah niku haram, iku mazmum. Kadang-kadang sebagai mubalek itu plesetane kayak mboten nika. Enggak ngerti kalau itu adalah merupakan ujub yang hukumnya haram. Mazmum fi jami azail badan, tidak hanya di dalam hitam dan putihnya jenggot tapi mengagumi semuanya jusi badan niku hukumnya haram fi jami'il akhlak ing dalam sekabehane akhlak itu adalah hayatun rasikhatun tasduru minhal af'al bisulatin wa yusrin bila raibin mala fikrin, yaitu perbuatan yang sifat yang mengkristal kepada diri seseorang sehingga refleks terjadi sesuatu dari sifat itu tanpa ada mikir, tanpa mamang, tanpa angen-angen. Ketika ada apapun refleks itu namanya sifat.
namanya akhlak. Ketika panjenengan mengagumi dengan akhlak panjenengan kaya ngono niku, itu mazmum. Kenapa? Karena akhlak itu sebenarnya adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka panjenengan jangan mengagumi dengan apa yang terjadi, tapi mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Bahkan bisa akhlak yang semacam itu diambil oleh Allah seketika. Mulane kita alhamdulillah ketok sing nglakoni keapian niku Gusti Allah. Lek ngagumi niku adalah haram, mazmum. Ijamil akhlak wal af'al, panjenengan mampu untuk melakukan sesuatu, winter, mampu untuk olahraga, mampu untuk apapun, sehingga mengagumi atas perilaku panjenengan niki nggih hukume haram, bukan haram, bukan makruh, haram, mazmum. Alama kaline keping atase perkara saya tikang bakal teko apa bayanu pertelane ma. Nanti akan dijelaskan oleh Imam Ghazali dalam kitab Rubu'ul Muhlikat tentang masalah ujub-ujub niku. Niku kitab-kitab yang membicarakan soal hal-hal yang merusakkan kepada seseorang. Bahasa mangka utawi iki perkara kang khatir. Niku napa masuk khisalul lihyah sing kabeh 10 yang dimakruhkan oleh syariat iku ma perkara aurat nahu kang ngarepaken ingsun. Le aurat nekakaken niki auratna apa auratna? Auratna apa ana wawune mboten? Arabna kang ngarepaken ingsun nazkurahu ing yen nuturaken ingsun ing ma min anwa itazayuni nyatane macem-maceme perhiasan. Berhias niku meceng. Bahasa Inggrisnya macak. Macak. Wa nadzafati lan bebersih. Waqat hasola lan teman-teman hasil min teman-teman hasil min salasati ahadisa saking telu pira-pira hadis. Waqat hasola teman hasil min salasati ahadisa saking telu pira-pira hadis min sunanil jasati saking pira-pira kesunatane jasad apa isna asyarota rolas apane khoslatan pekertine. Kesimpulan dari 3 hadis yang aku sebutkan di atas, yang aku maksudkan dalam tazayun, ini ada kesunatan-kesunatan yang hubungannya dengan jasad sebanyak 12 hal. Khamsun utawi kang 5 minha kang tetep saking isna asyara khoslatan iku birroksi. 12 itu yang 5 hubungannya dengan kepala. Di 12 niku sing 5 hubungane karo kepala atau sirah, jari cacah jenenge ndas. Apa 5 niku waya utawi khamsun iku farku sya'ri roksi, kesunatan misai rambute sirah. Jadi Kanjeng Nabi niku pertama kali niki lek rambut niku disilakaken. Dimisahaken disilakan sing kanan nang kanan, sing kiri nang kiri niku disunataken. Lah, terus setelahnya itu Rasulullah melakukan dengan apa niku dikok-dekek nek ngarep kaya canom-nom kae termasuk ngoten. Yang terakhir kalinya Rasulullah mengambil niku ganti menyilakaken malih. Bagi yang mengatakan bahwa hadis farkun itu menaseh daripada hadis sing marakaken ten ngarep niku berarti marakno nang ngarep utawa digawe nang buri kaya ngoten niku kan hukume makruh. Bagi yang mengatakan itu bukan naseh tapi untuk farkun itu hanya kesunatan. Itu makanya mengatakan untuk diparakno nang ngarep nang buri kaya canom niku utawa dikene ngarep jambul niku hukume jawas. Tapi kesunatan untuk silakan dipisah, yang kanan ke kanan, yang kiri ke kiri.
Siji nomor loro wal mazmadatu lan kumur arep wudu arep apa sunatan kemu. Nomor telu wal istinsyaku lan resep banyu maring irung. Nomor papat waqasus sawaribi niku guntingi pira-pira brengos niku termasuk kesunatan. Guntingi pira-pira brengos. Nomor terakhir wasiwaku lan siwakan niku nggih kesunatan. Wasiwaku bahkan siwak niku kesunatan dalam fikuli halin, dalam segala kondisi, dan tidak pernah dimakruhkan kecuali setelahnya puasa, setelahnya zawal bagi orang puasa. Yang ini masih terjadi khilafiyah di antara ulama. Di antara ulama, kalau menurut Imam Malik mutlak sunat, tidak pernah dimakruhkan, dan disunatkan sangat sunat yaitu dalam 3 hal: ketika mulutnya berubah, ketika akan melaksanakan sholat, ketika akan membaca Al-Quran. Ini sunatan siwakan. Yang ketiga, wasalah satun utawi kang telu saking isna asaro. Yang 3 iku fil yading dalam tangan, warijli lan sikil. Sing 5 urusane karo badan, karo sirah. Sing 3 urusane karo kaki dan tangan. Apa sing urusane kaki karo tangan? Waya utawi salasa iku alqolmu, ngetoki kukune sikil lan kukune tangan. Iki sunat. Nomor 2 wa ghuslul barojimi, basuwi ros-rosane driji sing dhuwur sing jaba. Niki sing ten kuku niki. Niki sing pucuk sing jaba niku lek diketenaken sing gak ketok niku sing jaba. Niki sing jaba niki jenenge barojim. Lek sing jero kaya ngeten iki jenenge rawajib. Berarti lek para cara Jawa ya panggah ros-rosane driji. Tapi bahasa Arab niku bedakaken, lek sing Jawa niki barot, lek sing Jawa niki jenenge barojim, lek sing jero niki jenenge rawajib. Niki sami-sami kesunatan untuk dipersiapkan, disabuni, ben ora dadi njoke kotoran. Ini menunjukkan bahwa Islam sangat memerintahkan untuk kesehatan, untuk kebersihan. Sing nomor 3 watan dipura wajib. Ini padha ros-rosane driji. Lek barojim niku sing jaba, rawajib sing jero. Ngeten tok pun. Lah lek maknane yo ros-rosane driji kang jero, ngeten lek rawajib kang jero. Lek barojim ros-rosane driji kang jaba, kang ngiri-ngiringi maring kuku. Ngeten. Wis 3 karo 5 pira mang? 8. Sing 4 wa arbaatun utawi kang 4 wa arbaatun saking isna asaro iku fil jasati ing dalam jasad. Sing 4 yeniku urusane yang ada dalam jasad kula lan panjenengan kesunatane. Apa kebersihan sing 4 sing ana ing badan kula lan panjenengan? Waya utawi arbaah iku tandhiful ibti. Niki sunatan bersihaken rambuté cingklaan. Niku panjenengan jabuti niku rada lara ini. Iku lek kanune kae diwenehi glukol apa diapa nika kolot terus sampe gatek ceruat ngono kae. Ben ora dadi tempate keringet yang sehingga menjadi penyakit, tempatnya itu sarang penyakit. Niku disunataken. Nomor 2 wal istighdadu. Jadi kesunatan untuk guntingi apa istighdad niku ulu kempung. Niku lek wong lanang kesunatan diguntingi, lek wong wedok kesunatan dicabuti. Masalahnya diguntingi iso memperkuat, lek dicabuti memperlemah. Wong wedok niku wis kuat, wong lanang niku lemah. Mulane akhire wong lanang kesunatan diguntingi. Niki karek sithik waca ae. Wal khitanu lan supit, wal istinja'u lan napa niku jenenge istinja bil ma'i lan banyu. Fakat warodama teman-teman tumeka pola baru pira-pira hadis bi majmu'i dalika kelan kumpulane mengkono 12.
Wis wa idza kana lan dalem mari kalane ana apa gharadu hadzal kitab tujuane iki kitab Ihya bab nadzafah iku at-ta'arudu mertelaaken litoharati maring sesuci al-ghairati kan pertelo kan jaba kang katon dunal batinati duduk kotoran-kotoran badan sing jero niku maksudnya ati ora terus jero niku tai ning jero niku mboten fal naktasir mongko ngringkes sapa ingsun ala hadza ing atas iki keterangan kang wis den tuturaken tapi wal yuhaqqiq lan becik nyatakaken sapa wong becik yakino sing yakin-yakinnya anna wadolatil batini temen sune kotorane batin wa ausakhahulan regete batin alatikan yajibukan wajib apa atan dibu bersihaken mila saking ausah iku aksaru luwih akeh min antukso saking yento dan itung apa sing ausah wa saya iran bakal teko apa tadiha perinciane ausah firubu ilmu dekati dalam seperempati kitab kang nyebutaken rusakane ati mak takrimi turuki serta meruahaken pira-pira jalan fihi salatia dalam ilani ausah wa tadhiril qalbi lan bersihaken ati minasaking ausah insyaallah azza wa jalla pun Tama wis sempurna apa kitab asrori toharo bihamdillah wa bi'aunilan lan pitulunge Allah wa yatluhulan ngiring-ngiringi ing kitab insyaallah taala apa kitab asrori shalah bar niki kita bacaraken kitab asrori shalah walhamdulillah wahda wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli abdin paningan saben-saben kawula Mustafa al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina